kebetulan kula niki nate angsal wirid niku nggih wonten kalimat tadi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Dan Allah sifat Allah wujud Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mugi-mugi njenengan paringi kabul ingkang dados lan ati kula ingkang boten bertentangan kalian syariatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah niku kategori wirid yang sesat? Nggih. Pun. Alhamdulillah rabbil alamin, Mas Herman niku tanglet bab enten wirid khusus mengenal zat Allah. Mengenal zat Allah meniku nggih mboten saged dikenali. Mboten enten wirid ingkang khusus untuk kepanggih zat Allah. Soalnya kepanggih Allah gampang, sampean buka Al-Qur'an enten lafale Allah. Lafal Allah niku makhluk. Al-Qur'an niku makhluk. Panjenengan niku kali kula makhluk sedanten sing wujud-wujud lan boten wujud niki lek enten ten Al-Qur'an enten syariat ingkang dibahasaken dhateng Allah, nama-nama niku sedanten makhluk termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku makhluk ingkang disempurnakan, dimaksumaken dhateng Allah niku kendake Allah. Termasuk panjenengan mengenal zat Allah niki mangke panjenengan nggih melalui Kanjeng Nabi mangke dikepanggi kiambe. Umum niki nggih mboten. Jane nggih umum, tapi niki mboten diajaraken panjenengan diweten-weteni ala wong gak duwe, wong gak pendidikan, wong gak pertitel, gak ono turunane kiai, gak ono turunane sapa. Tak kirane iso ngono. Niku buang ke sampean. Sampean mboten usah percados dhateng napa ingkang kula ucapaken iki, tapi panjenengan imani sampean sholawati sak temenane. Setiap hari ini sampean jujur dhateng istrine panjenengan jujur kalian yugan-yugane keluarga sampean, panjenengan jujur kalian lokasine sampean kerja ten pundi mawon mangke Allah ingkang ngatur piyambak panjenengan dikepanggi zat Allah menika. Lek Allah pun kepanggi sampean lafal niku. Nggih, semerap nggih sakniki sampean panjenengan li jebol. Boten, sampeyan diweten-weteni biyen lek ngomong ngaji ngono iku ngomong wahdatul wujud, wong talangi jebol, omahe jebol, digoroi Pak, digoroi. Sinten sing gore sampeyan panjenengan pun semrap sampeyan ngapura nggih. Dadosipun niki wau Mas Herman, wonten ajaran ingkang sesat sampai dibentak-bentak zat tuwa, wujud tuwa. Ngleteke napa? Kepingin nyekel jin. Sampai sikile digedruk-gedruk akan terlemah. Iki ilmu napa? Allah salian zat tuwa disentak-sentak. Wujud tuwa. Wujud zat tuwa. Ora apa karepe? Kenyataane tangane ngeten nyekel jin, mboten ketingal pisan tiyange. Jin digwering. Ngoten-ngoten bareng ngoten jin niku wong jin makhluk halus, saged tembus dinding. Lah sing ngeten-ngeten niku wow pas dinding, mboten saged nembus. Akhire gawe-gawe dicekel dilepono botol. Nah niki ilmu-ilmu ngoten niku Mas Herman atos-atos. Dadose panjenengan napa sing sak benere niku wau nggih. Ilmu sing hake Allah sing saged tanggung jawab ten akhirat, ten ahli kubur, ten mriku niku kanjeng-ajenge Allah termasuk ngadepi perjalanan Shiratal Mustaqim mangke. Nggih niku selawat tok Kanjeng Nabi tok niki sing saged mlebetaken panjenengan ten surga. Nabi lintu-lintu yang mboten mergane enten ayate ingkang disyariatken mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa niku nggih. Sampai Nabi Sultan kepingin dadi umate Kanjeng Nabi. Lah kita lah apa kajeng ngelangkai Rasulullah kita sinten? Kita niki sanes sinten-sinten tapi ten Allah diparingi kon lek kepethuk Rasulullah dalane bersolawatlah moko kon tak ajari. Nggih, lah niki napa kok ical boten di acara-acara kena umum malah sing nyesat-nyesatno. Dan mereka ngoten niku wujud tuwa, wujud niku akhire nemu Mas Batangan. Sak derenge kenyataane Mas Batangan sanes Mas Batangan digoroi sak durunge enten disyuting menawi napa niku padha dilebetaken mriku. Mboten enten lek gak nyambut damel panjenengan niku wau mboten gadah itunya. Nggih, pun jelas. Nek tentang keimanan ngeten niki panjenengan atos-atos termasuk wirid ingkang
Nggih ya Sayyidi ya Rasulullah kula nyuwun karomah Sultan Aulia Abdul Qadir Waliyullah niku atis-atis. Terus niku wau wujud datuwa wujud napa ampik sikile digertruk-gertruk ambek bentak-bentak ngoten napa pantes. Nggih lha niku. Sing pantes napa? Panjenengan kali kula niki wau nggih tetep panjenengan napa ingkang di Al-Qur'an niku diajaraken mudah-mudah mawon mangke panjenengan nggih ngalami kiambek termasuk panjenengan mengenal setan selama niki nggih kita ngaos cerita setan gak ro wujute cerita weruh gak ro wujute cerita neraka nggih ngoten nika cerita kuburan nggih ro wujute tapi mek blenduk jerone mboten semerap nggih setan niku enten 3 wujudipun setan lekak-lekuke kados menungso namun kados fatamorgana nggih saged ngomong ngeten iki nggih saged komunikasi karo Rasulullah nggih saged komunikasi kalian Allah niku setan nggih setan yang di dalam diri wujude kula niki sing telebete kula moko lek sing dominan nafsu niki nggih niku pikirane donya tok pikirane nggih mangke kula paringi ilmu malih lek panjenengan ancene ngaos-ngaos dan mriki malih monggo niku terserah jenengan muga-muga panjenengan sing jelas dadi saudara seiman atos-atos dengan amal-amalan ingkang menyesatkan panjenengan nggih termasuk niku mau nggih Mas Arman namung tasik kata wirid-wirid sing kadosane niku bener tapi kenyataane nyiksa panjenengan teng donya mawon nyiksa panjenengan termasuk anak putuhe panjenengan dadi wadal termasuk anak putuhe panjenengan nedo lemah nedo sabut nggih umum menika panjenengan lampahi selawat mawon mangke lek ancen Islam sekujur tubuh panjenengan pun lekat di dalam diri panjenengan selawatan mangke panjenengan anak putih panjenengan gadahi ilmu cerdas termasuk ilmu laduni ngaos mboten soro-soro sekolah mboten soro-soro insyaallah niku lek panjenengan bersolawat terus datang Kanjeng Nabi mangke diparingi ilmu laduni cukup semanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.